Maronane Petruk. Yo kan diutus Petruk kan njaluke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Muat sanggaring para putra dibujung. Hakni ingkang sak lumbung Bandung gedene. Gelora Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik. Parandring mangke dhateng ingkang Agni boten ngobong Gelora Semar Badrana parandhe manjing angganing Kyai Ismaya. Ngatasi Ponokawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ngorak-arik dewa, ngorak-arik pasir kowe kulino. Ayo, kowe areng apa kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, ladal. Wani harau sing tak wedeni amamu. Jabut nyawamu. Wah, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Nah, ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lega kok. Jabut ki usah mati ora kok. Ya jabutan ora masalah, ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti. Weh, lada. Oh lah. Edian omongane omen sakarepmu. Sadurunge jabut nyawane Bagong. Tiban tangane Bagong ora ajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Yang Madipati kenang apa? Aduh. Wah. Waduh Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Nganti ra iso omong. Ayo, Amus, iki sapa iki kok kaya Teko? Teko dengkul kita kuwi ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismaya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngeyel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Ponokawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medhun. Ayo. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Do ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh Ponokawan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngono? Hus. Kenamu jengkolmu. Duwe ora? Duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga.
ora gelem lunga sampun ayo ya wae edan Kakang sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dokuntur katuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara milah ing Mas Tunama Sidam sekaring bawuna langge. Lah kok dadi kaya ngono kananing para Panakawan. Apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to Panakawan kudu wani kalawan para Jawata. Nala Garing Petruk Bagong. Kita wis gawe wirangking para Jawata nganti padha kapracondhang bali marang kayiwangane dewi-dewi. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita kudu kuat nadhahi Cis Trisula. Yen kita kuat nadhahi Cis Trisula ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pertangga jiwan Jambudipun Nirmala Panakawan. Petro mlayu-mlayu kok njur ndelik mungsuhe sapa kok kaya kamigilan nek iki ora baen-baen Pak nek ming dewa-dewae ora ketang ming paitan wani paitan kendel nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru ning barang sing maju Bathara Guru dhewe monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge wah blerengi kae jenenge Cis Trisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye Pak pakanane iki nek Bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyoni gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar Manik Maya Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala Garing Petruk Bagong ki ra isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cis Trisula. Nek nganti kena anakku wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho,
Nek ngono kowe mentolo tenang karo anakku, mboten mentolo sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata Wekasan, para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun. Bagong badhe kula beto wonten ing Kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathukake wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane mung ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing eman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning Kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adhiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora sak ora duwe bapak, ora apa-apa kowe sisa urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak Lurah dengunmu kuwi karo bapak ora tresno blas kok, Kok. Wis gage aku gawanen ning Kayangan. Nek bapak dipeto teng Kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke ning kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lu nek aku ndek anak, peputu aku tak dum. Kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar ki anake Semar. Ora melu Le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya Le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Garing karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya. Kula kandhemi minggah wonten ing Kayangan. Nala Garing ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula monggo Pak kula dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Ado gelem. Aku ya engko urip rung tutuk ya modar. Semar mati, Garing cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani nang omahe Garing. Yu diutus Kang Garing kon njalukke sertifikat. Maranane Petruk. Yu kon diutus Petruk kon njalukke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem.
Ayo Canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca kilang-kilong kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu ta aku ki Kang Supan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Galeke kopi kok yayaan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowan ning ngersaning Siun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak dasmu. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip aku? Nyotong panut jembar iki bagung jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didongke kok? Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijin ndek Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pak Dede. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kuno opo? Cemplung ke kawar adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak ra ndek kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane Bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep budidaya nyelametke bapak saka cengkremane mungsuh. Cancane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapae, Gak? Ya ora ana apa-apa, Lung. Goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa ki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku ki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Heeh. Ame ngimpene kok tok gagas, Gak. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming panakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas. Ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impenku ki ngembet karo adikku. Lho. Aku? Udu. Aku ki ya adimu to. Ning udu kowe. Impenku ki ngembet karo adikku.
ya kuwi Semar. Lho. Kok kadingaren. Monggo kowe iki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, ning Karangkadempel, kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nek ketemu Semar ki seneng, lek ketemu anak-anake Semar ki mreteli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung, nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Ah iya. Mulai ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali yo mesti dijaluk. Nganggo jam yo mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impenku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane yo arep lakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Nang ngimpen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa umbak nganti ora ketok. Geragap aku tangi bareng iku ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Long, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya Lung? Rikat lampahing rata tanpa antara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Eram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami mbawacana. Kasarupraptanipun Ki Lurah Bagong ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togog mangono pangudas marane. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Pak Togog. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi, buah-buahan kuwi lebokno arep mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ya ponakane kok ya. Wah, ngopo? Bukake wae. Ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho, wis buka. Wis tak jugil. Ora edan kae lawang kok dijukil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Kurdo Surama Bangga Wagut Gati Nyomawukyat
ira wang-wang oh sembah bektiku ya Pakde ya tak tampa Pakde milung bektiku ya Pakde ya tak tampa Bagong Cah Bagus kok omahmu wis beda Pakde beda piye kok nyenyet ora ana apa-apa weh gleleng kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Lho kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora pateo iso. Mula ya wagu bentuke. Heeh, Pakde. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tampa. Pakde mbilu mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde. Wah malah di wong tua dikongkon ya tak gaweke senengamu apa kopi ya pahit apa legi pahit legi ngopo kopi kok legi jane eneng ngopo sepisan aku silaturahmi Pakde ya tak tampa karang ya suwe ora ketemu karo Pakde togot kangen to aku mestine menungsa kok lah iya sing angka loro aku ngaturke berita lelayu lho berita lelayu heeh sapa sing ora ana adimu ora cangkeman kok cangkemmu malah ngonekke lha kowe iki tak ngonekke aku ki pakdemu nek ngonekke bocah cangkeman ya sabur-sabur to kok malah genting unek-unek wong tuwa. Ngene ya Pakde, rasane sun dhisik, aku tak matur karo Pakde. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adimu sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ha critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani mbangun desa, bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nek aku mbangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika kuwi anane ning kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Terus aku pasrah karo bapak wis pak nek ngono mangsa baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Terus Bathara Guru teka. Oh, teka ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep mbangun desa ki ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong sing apa, Bang? Aku seneng nek Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mbok dongkulmu mlocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa? Iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula, kedah tata krama kedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore kaya horen. Horen dongkulmu mlocot ora.
Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus Geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrei lambemu apa? Nggawa cis Trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggone nyiksa wong kuwi. Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora ndiyeng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petro ya ngono. Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tomi. Togo kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manikmaya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manikmaya kuwi moh. Merga nuwun sewu arep kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togong ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak tak aku nang ngundang Lek Manik Maya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Ha kok Pakde dadi elek? Ambiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atos sing balung mleting kulit dilaporke karo bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ling nglaporke Manik Maya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya? Bapakku, lho bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong critane sik to. Ha iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan ming kepengin dadi diwaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal, cangkemku tak ambakke nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane. Pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manik Maya. Pancen kae kesasapan jiwa, kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manik Maya nek karo aku kuwi ya gedhing, mula aku emoh nek ketemu. Karo bapakmu ya gedhing. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petro. Ra urung mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandeng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah, aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malegak legok trembilung kang sara wita.
Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu kowe tak dandani kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Pokoke manut karo aku tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kok tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu iki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Weruh polahe beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora gesek. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis padhe ganti sabda Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Ning nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembatan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, Pakde. Para Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu toya wantah. Lho apa ora gleleng? Piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pakde. Kowe iki wis dadi Janaka kok podha Pakde. Tegep. Malah kurang ajar saiki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lam-lam perjiwatan boyo mirabaya ingsun. Sun remuk dadi ndika. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkur. Iki ana baya kok iso ngadeg. Malah kewirangan toga kowe. Wis kowe munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk e. Rasa nganggo suluk Pak. Ming mulat mara ngono ta nek Janaka ki? Heeh. Wah. Sik go, kok tenan iki sing mlebu ning awakku ki. Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Heeh. Cekelke nduk, cekelke. Ayang siren sawetawis. Ngrisi e, marai ora iso konsentrasi. Wis. Candiak kowe, modhial ra.
Ngono ya, Gong. Nggih, nggih. Wis aku tak mangkat nang Kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah nang Kayangan, Gong. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga sembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Togo. Bilung. Kula wonten dawuh, Ndara. Boroke ditamban. Tukokno bedak doris. Bedak kiri milung. Oh, tak basana malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya, Pakde, aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.